mumpung ora ana Pak Lurah kok. Ora suwe-suwe kok malah lek gareng luwih ganas timbang Pak Lurah. Lha iki ketularan Pak Lurah mau kok. Ya ning ya polamu ki rasane nyruduki ngono kuwi. Ah wong umur karo wis tuwa ngene iki dagage bet-bet rampung. Gogrok ta iki doan. Wis tak plester lho. Pripun Pak Lurah niki nek jenggleng ngaten niki lho, Pak. Kowe iki malah bersyukur entuk aku sisa polah. Lah kok iso? Ping pisan, pindho, ping telu polah terus. Entuk Pak Lurah jenggleng pertama, ping pindho turu. Guna Boten pareng ngene iki lho. Ora pareng ngene iki mau Pak Lurah wis fling lho. Aja troco lho. Ha. Iki ora troco aku joget kok. Lah iki ngene-ngene. Lah kudu kepiye wong gendangane ngono? Aja diadep rene kita itu bukan muhrimnya. Hukumnya najis mughaladzah. Ora entuk madhep kowe. Ora kena. Ora entuk madhep rene ya. Hah? Iki ne lho. Aku ora madhep rono. Awakmu aja didepne rene. Iki mau madhep rene kok, Cian. Nderek. Ah, bapak mengo kok kowe malah ngedepi dhewe. Arep mbok enteki dhewe kowe. Oh, adik nakal tak jiwit lho. Isih bobok kok dijiwit. Jane nggawa catet malah. Wah. Ndah pingget, Pak. Pacitan Serwi Kemakimu mau jare jek rasa kowe timbang Pak Lurah. Lah nek nyatane ki sing terakhir mak klotak-klotak ngono iki apa? Biasa wong faktor nglepeh. Lah witeno tajam mlebu telu ya nglepeh mundur. Mung kekuatane pindho tok kok. Ngombe jamu sih. Wes ngombe jamu kuku bima sak jempole kok. Aja. Apa? Ngombe jamu sorengat. Jamu? Sorengat. Apa kuwi? Esuk diombe yen sore. Semangat kok njengat. Aku tiwas ngombe iki kuwi sore sek. Sore diombe bengi sek. Ya garek ngecek kowe. Sadis bocah iki. Lah ya wong sore-sore kok wis sek ya ora garek Lah kesel kok turu to. Panas. Dian. Wah, apike garek. Waduh, lek gareng ki tekan dhuwur. Kedhuwur kae. Lek. Matane. Ijek ning ngisor to. Wong nang kene
kisinan kok dideloki dhuwur. Lah tak kira mak wus terus bablas ning dhuwur. Wus ora dijeglek kok wus. Lah ya wong tak kira urung tiba midhok ngono kok jek ning dhuwur tak ingat. Rumah sama aku nyantol ning tarup piye? Monggo dipun selingi parian. Nggih, parian Bapak. Sing apik-apik marga Niki. acara ini disiarkan langsung melalui radio Suara Ngawi. Nggih matur sembah FM 90,3. Nggih, nika dokumentasi komplit di video. Niki siaran TV nggih, Mas. Oh, TV putih. TV Madiun. TV Madiun. Oh, TV Madiun, TV Madiun. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah nggih. Wilujeng mirsani. Nggih, monggo pangaparikan wiwit saking kiwa piyambak monggo. Bu Rusiati pun aturaken. Yuk. Ana kreta No kereta. muat tebu Terus warga Sambirata pancen bersatu. alhamdulillah sembah nuwun pandungane. Monggo lanjut Mbak Darsini. Nanu. Tuku boto wis mesti beres. Desa Sambirata pancen sukses. Matur nuwun. Yo kuwi cah Ponorogo. Fahmiyatin. Bulu Kerto, Bulu Kerto. Kota Wonogiri, Terus masyarakat Sambirata ayem tentrem kathah rejeki. amin. Jangan dikemrutuk. Kan sinden angger wareg nggih lancar ngoten, Pak. Nggih. Leres. Banyu mili Wah tenan iki wis ora bakal Mboten kapiran. kapiran ning Sambirata. Nggih. Lurah hebat sak punggawani. Monggo gentos Mbak Hesti Tomo. Nunanu. Neng Surabaya numpak kereta Uwe. Mbah Lurah Sri Mulyana pancen piyayi budaya. Alhamdulillah, matur nuwun. Nyatane iso nyitak gambyong barang kuwi. Wis dilem kok ngono ya obah kowe ora iki. Padahal Hesti lek golek apalan iki nganti mumet lho. Mosok grayang kowe ora iki piye? Kaki ora grayang. Apa? Ning ki krungu parikane Hesti terus ngadeg lho kengko. Semangat. Semangat. Lanjut Mangga. Mbak Uul. Kenggalek. Uul. Blewah Waduh. Blewah terus gwedi-gwedi Gwedi. Pak Lurah sangune pundi? Wis. Iki transparan iki. Lah kok terus dugdar tenane. Pripun Pak Lurah? Kula kalah mentah to kali niku. Wah niku anake jagal sapi kok. Pokoke to the point press. Ul, kok Pak Lurah ngelu lho iki. Wis ngitung kae sinden pira kae. Ya lajeng niki saking lokal niki. Nggih. Asmane Bu Marmi. Nah. Monggo Bu. Saking Ligawetan. Monggo. Parian Mbak, monggo sakaparingipun. Durung gawe. Monggo pun sak metune napa? Pun sak metune sampean gadahe napa? Mboten kudu ngelem Pak Lurah, wong dilem ya ora cair kowe kok. Kayak iki Pak Lurah mesti batine kudu ngampleng kowe iki. Kok gare wudu jejeke karo Mbah Lurah. Monggo. Ama kidung. Blewah Lah, blewah neh. Blewah. Terus. cacahe 5. Terus. Pak Lurah Apa? pancen lomo. Nek kuwi fitnah kuwi. Fitnah.
Fitnah kowe. Fitnah nek niku. Nek Pak Lurah lomo fitnah kowe. Wong nganti saiki urung metu kok. Lah sing beton niku kula Pak Lurah, dadi ngelomone kalih Oh kula. iya. Iya no. Wong sing utusan dheweke Pak Lurah. Oke, mboten napa-napa. Ah niki, wah. Iki sing terakhir Ayo. Mbak Arum Seniwati cilik niki. saking Sambidoto iki lho Mbak. Tuku sapi Iki basa tuku neng sapi. pasar wage. Terus Mbah Yoni Jan. pancen hae. wah, Hae. wah banyak Hae. Hae Pak De. Sing apik nih ngeten, Pak. Ngombe kopi. Ngombe kopi. Terus? Dicampur serbat. Terus Masyarakat Ngawi milih pimpinan kang tepat. Alhamdulillah. Pas. Oke. Saiki Kak ganti Kak terakhir. Ayo. jangan sawi Iya. dicampur jamur. Kabupaten Ngawi Heeh. tambah makmur. Alhamdulillah. Nang apa lek? Ngawi apa? Makmur. Tambah makmur. Ngawi makmur, cangkemku ajur. Lajar kenang apa? Ya sampluk tanganmu. Oh iya toh, alah-alah ndi sing kesampluk? Kowe iki sindan apa tukang parkir? Tanganmu serawean. Maksudnya kan saking semangate nek Kabupaten Ngawi ki tambah makmur ngono kuwi lho, Lek. Makmur karmu ra karmu. Wong apik makmur ya makmur ning ora nyampluki uang kok. Ya ya. Nano. Panas udan panas. Panas udan panas diudani. Lah malah. Maksudnya dikei udan niku lho, Pak. Ketok. Caping gunung. Ayo. Angko blong meneh. Gak. Saestu nggih, Pak. Sik, nek wis sundul ndang pindah, Le. Rumangsamu ning galenganmu piye? Cah edian iki. Kaya ning tengah tebon. Kok senengane. Waduh, Lek, kok kebablasan munggah, Lek? Oh, sentet bocah iki. Wong Jeneng ning isor ngisor. sawang ning dhuwur. Lho kita mau semangat biar. Wis semangat ora nganti tekan dhuwur-dhuwur. Ya. Maka Napa, niki Pak? di Langgam makan nggih dijenem apa kok? jineman Nggih. lajeng mlebet Langsung langgam. langsung langgam. Monggo. Nggih. Misola caping gunung wilayah mas yongas nadyan wadon sarta lana Timbul sikane terus bangun nagarane bangun nagarane
Mbak Eka karo Mas Gareng sing paksa. Ur. Kasih Mas Gareng Mbak Eka wis ngaturake caping gundung. Nggih. Dipun purani kalih Mbah Lurah Sambiroto niki wau. Nggih, matur nuwun Mbah Lurah. Kajawi menika Mas Gareng Menapa nawala ingkang kula tampi. Menapa nika? Wilujeng dalu bocange kawula nyuwun lelagon tembang kangen. Salam katur Pak Sutrisno showroom mobil Desa Kandangan Ngawi. Ugi katur Pak Supriyadi dokter hewan Desa Gempol Karangjati Ngawi. Nggih. Saking Pak Guru Suprayitno ing Pingkuk Bendo Magetan. Monggo tembang kangen Mbak Eka. Nggih. Tembang kangen. Dipun bawani Napa Rama? Monggo. Ayo, bawane apa Kah? Nggih, pangkur. Pangkur. Marang. Pangkur. Oh, Pangkur Semarangan? Nggih. Wah, lah iki. Niki Pilihan tenan. kalih ngetes pita suarane kula Pak De. Oh, nggih. Awit kula niku nggih nembe mawon bar ndoboli, dados nggih nyuwun. Kowe iki matur Pak Anom lho ngomong di tata lho kowe. Lah wong basane nggone nyong ya kaya kowe jenenge ndoboli. Lah kok ndoboli ki apa? Ndoboli nek kene apa ya? Babaran. Ah, nggih, babaran. Oh, bar manak to kowe. Nggih. Manak kok ndoboli lho. Desa mawa cara, negara mawa tata. Bahasa niku dewek-dewek, Le. Ya dewek-dewek Aja ngomahi kaya kuwi wong basane nggone nyong anane ya kaya kiye kon ngapak namane. Nek kene O nek kono A nggih. Nggih kebanyakan nek ngene kula kan ngangge A, nek mriki kan ngangge Oh, upamane. Contone nek nggen kula sega mriki, sego. nek pira, Pira? aja, aja, Aja. aja, Aja. sega, Sego. kontal. Jare nganggo oleh. Kok meneng? Sing iso jawab Mbah Lurah iki. Kowe takon ki ora saneka-neka, yen sego aku ngerti sega sego. Sega sego pira? Pira? Aja. Aja. Lah nek kontal. Tibane O, Mas. Kono Wis. mantul iki. Lah nggih, Kontal kok mantul. niki nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih Pak De. Ya, ora Iki apa-apa. ngetes iki waduh menika Nggih. katur Mbah Kong so Mbah wakilipun. Hati-hati. Nggih. Niki bar doboli, Pak. Dadi ini suarane dites ajeng nyuanter banter kira-kira dedel apa ora ayo. Nggih, alhamdulillah lho Lek. Senajan aku ndek mben ki laire iki prematur lho Lek. Heeh. Umume kan nek misale wong meteng niku lan 9 wulan 10 dino. 10 dina. Lah niku kula nembe 8 sasi niku pun kesusu metu. Heeh, terus piye? Ah lah wong niku saleh bojone kula kok Kok bojo kok disalahke Lah kenapa? bojoku ki nesu wetak anakku sing ning jero weteng. Ayo nduk ndang metu, dalane selak gentenan ro pakmu. Wah anakku ku weden.
Wis. Ora kowe takono bojomu kuwi dalan umum apa ora? Lah nek dalan umum Ya piye? dalan umum aku tak melu lewat. Oh, gareng ya edan. Oh, bapak gentenan karo anak. Urip masane dijak. Wah, kula lu jak njikur jurang cepet, Pak. Ah iya ta. Monggo. Ngati-ati Mbak Eka iki cingkok begawat iki. Nggih. Iki ameng-ameng nyawa iki, monggo. Bot-bote kebacut tresno Bobote kebacut tresno piye-piye? lila lamun lulus tumekeng lale Sing ngomong Mbah Lurah mulih sapa? Mbah Lurah sik golek ATM. Arep gesek kae. Awas, ngati-ati Mbak Hati-hati, Eka. gawat iki cengkok gawat. Selamat, selamat. Selamat. Ya. Alhamdulillah. Pripun, Pak? Wis metu, Neng. Wis metu. Dereng-dereng metu, Pak. Suarane lagi makrek ngomong. digunting Kok dedel. tulus tumekeng nala jebul lelamisan demen ngumbar matu memanis pindomus Noyena. Tiko Neno. agawe GR GR. hati Elok iki, cakepane GR barang. Nah, iki wong nembange cedak gareng kok ya GR. Apik kowe. Iki mesti bawa weton Sragen iki ngeten iki, Pak. Jan GR. GR Nganggo GR ngati. Nggih apik. Monggo kula lajengaken langgamipun tembang kangen. wayah wengi udan krimis gawe suwes banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak ampun agawe lara dadak
Mas Asa pun praturaken lagon tembang kangen nggih Mas Gareng. Leres Rama nggih. Nggih. Menika kula suwun sak biwaripun menika mangke sanesipun nggih gara-gara nggih Ngaten praturaken. nggih nika dipun istirahat rumiyin Rama. Nggih. Nggih. Menika terakhir lagu kangge nggih limbuk nyanyi. Nggih napa Rama? Nyuwun tandha mata. Nah, iki iramane nyuwun sing gayeng. Oh. Sajake ditayubke niki. Oh. Saking penangkaran perkutut Sida Mukti kagem para pamirsa wen para miyarsa. Tandha mata reng ya diseragenke. Wah jane, apa morene nggo perkutut no aku ya gelem jane. Kole ngalup kowe. Loh. Oh, mboten entuk nggih Pak nggih. Oh, mboten nggih. Mboten sida. Monggo. Tandha mata sinten Pak nika? Nggih sing sisaling adeng Mbak Eka. Hoi, kowe. Tanda mata. Wis. Tanda matamu apa, Le? Matamu dhewe iki kok. Takono matamu. Lho kan Tanda matane apa, Lek? Aja tandane matamu. maksudnya tanda mata ka awakmu ngono lho. Ya tandha mataku ki ora diwujudake marang barang, amung ati tresno marang sliram. Waduh. Tenane lho Kang Kayak Mas. ketoprak. Panjenengan tresno kula saestu Kang Mas. Kaya kirik. Monggo Mbak, buka celuk langsung mawon digayengke Mas. Gayo reng, jogete reng. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak senadyan amung seling elingake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku
gayenge lari nyanyi, lari bengok-bengok tok wis iso. Bar bengok trit mundur. Nggih, sampun katuraken Nggih, Pak. Tandha Mata. Tandha Mata. Tep nawlesanipun mangke nggih gara-gara. Nggih, nenggo dawuh Rama. Mas Gareng, Nggih. menika semeni sawetawis. Nggih, amin. Ayo Nduk, wekasan aja lali ngaturke apa yang yang ti. Mbak coba Nduk aku di aturke Kinanti Sandung. Swantenipun Ibu Rosiati. Oh nggih. Monggo yang ti pun aturaken. Anu nuwun sewu, nek kira-kira rada terganggu anu ganti. Anu Mbak Fahmi, ya. Mbak Esti ya. Angger nggon kesandung kok, Dok. Monggo. Pamoreng susma Aglar kang samya sepa Bintara bingkang samudra Obra busananing wadya
kadya pandrahing puspita tetindhing para prawira rekyana patesudira para mahap nilingken sabda kawula nuwun Kyana Patih ingkang sampun mandhap saking pendhapi keparenga kang abdi kula pun temenggung jaya budhendra cumadung dawuh Kyana Patih kabeh para prajurit mudhune marang kabeh para kawula ana ing Praja Nusara miya kang sinebut Praja Nglajita Tengara padha sumurupa wektu dina iki ingkang sinuwun Prabu Tongtongset ngersake mubeng donya kang wigati bakal nindakake dharma. Nuwun sewu dharma menapa ingkang badhe dipun tindakaken Kakang? Ingkang bakal katindakake yaiku ngelingke sing lali, benerke sing luput, dandani sing rusak, lan jejeke sing bingkong. Kersane sinuwun Prabu Tongtongset kepengin mbilasi jiwane para menungsa kang wis padha kelangan marang kiblating bebener. Mula kang mangkono kanggo sira kabeh para punggawa Praja Nglajita Tengara tumindakmu kang wis kawuri, tumindak sing ora bener aja padha dibaleni meneh. Tutupet lembaran bukumu kang gawe remeh, tumuli mbuka lembaran anyar kanthi nganyarke lelabuhan tumrap marang nusa bangsa lan negara. Wanti-wanti dawuh sabdaning sinuwun Prabu Tongtongset wis paring dawuh aku lan sira kabeh aja pegat nggone tansah manembah ana ngersaning Hyang Widi manut satataning agama kang padha dirasuk. Gandeng awake dhewe iki mujudake dadi penderek ingkang sinuwun. Mula sadurunge padha nyaponi aku lan sira kabeh kudu resik lair batine luwih dhisik. Nun inggih ngestaken dawuh. Lan Wurhanana kersaning ingkang sinuwun Prabu Tongtongset bakal lumawat marang Praja Ngastina. Awit wektu iki dening sinuwun Prabu Belgedwelbeh Praja Ngastina diwawas akeh para punggawa, mudhune para kawula kang padha singlar saka marganing bebener. Kersane sinuwun bakal ngelingake kabeh para warga Ngastina. Nun inggih, lamun ta dadi Bandayuda wis antuk dawuh saka ingkang sinuwun ora kena gawe pepati lan aja kongsi rusak marang wewangunan marang Praja Ngastina. Bocah Menggung uninggih dateng sendika ngestaken dawuh. Gandeng atone wis tumata sekabeh ayo. Enggal padha dibudhalake dina iki uga lumawat marang Praja Ngastina manuk ilakuning Sina Prabu Tongtongset suwawi kula dherekaken. Ending bidal gumara saking jroning negeri kung ingkang kala kuswa
Indriya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tulus mengko sang Dyahutama mangkono sang nata wis nyolon ngrerepo menika Paman Sengkuni ingkang nimbali sedaya para kadang wonten napa mugi kawuningan nggih anak Prabu Basukarna mudhune marang kabeh anakku Sata Kurawa Kartamarma lan kadangmu kabeh nuninggi pamen. Paduka anak Prabu Basukarna dalah sedaya anak-anak kula Kurawa kawimbuh prajurit Ngastina ndikaaken nderek tindakipun Sinuwun Duryudana anggenipun badhe kepengin ngelar jajahan dhateng negari Ngamarta. Menapa ta sebabipun Ngamarta ingkang badhe dipun bedah langkung rumiyin jalaran wedal menika para Pandhawa sami ngenes manahipun. Ngenesing manah karana Pandhawa wedal dinten menika piyandelipun ingkang wujud jimat kelima sada pustaka Jamus ical saking gedhong pustaka. Mila mboten mokal bilih Pandhawa sampun mboten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Inggih kanthi sampun mboten gadah daya kekiyatan kala wau Pandhawa gampil dipun kawonaken nggih anak Prabu. Paman Sengkuni menika naminipun Yayi Duryudana mboten perwira paman. Menawi Yayi Prabu Kurupati menika tuhu satriya ingkang linangkung kedahipun mboten lajeng mancing wonten saklebeting toya banjir. Nggih anak Prabu, tiyang perang menika bakune golek menang. Mawi cara menapa dipun lampahi bakune menang. Lho inggih. Menang kanthi nglimpe tiyang ingkang nembe sisah menika mboten perwira lho paman. Malah kepara saged mbebanger dhateng asmanipun Yayi Kurupati. Prasajan kemawon sedaya kala wau inggih saking usul kula. Saking rigen kula. Benjing menapa malih menawi mboten ngentosi ngenesipun para Pandhawa. Tonyatanipun menawi anak kula Kurawa menika sami adu arep kalian Pandhawa mesti kawonipun menawi mboten mawi cara kados mekaten benjang menapa saged ngrubuhaken kamardikan Ngamarta. Pramila monggo. Menawi paduka anak Prabu mboten purun nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Sinuwun Ngastina. Wah, menika padha karo cara aki ya isin. Cara manuk mangan wae diloloh. Ing ngatasé lho ya, ing ngatasé kewan sikile papat duwe buntut iso mbaung diopeni iso nunggu malah kok sing menungso ora nitik. Wah nek kula isin nggih anak Prabu. Kagiatri sang kabirang rinangkul kinempit kempit dosa ngertnaning bawana. Oh inggih. Menawi tetela mekaten sampun cetha menapa ing dados pangandikanipun Paman Sengkuni ngener dhateng kula. Kula mboten badhe suminggah. Monggo keparenga nata baris paduka kula ingkang minangka dadi manggalaning perang. Kula ingkang sagah wonten ngajengan bedah negari Ngamarta. Monggo kula dherekaken anak Prabu. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangka. Liang yayah tunggal ibu Swita
sekan jroning kewuh mandhe gada ngoncelang pedhangipun kang kataman praja temah tekeng lalis surak manengker gumuruh durung adoh nggonku budhal saking Praja Ngastina iki ana barisan segelar sepapan wis ngepung wakul mbaya mangep marang Praja Ngastina ayo gaging aku kowe barisan saka ngendi marot ngaku kowe sapa kowe sapa gegaman saka ing Ngastina Swatama aranmu Swatama dasar kepura nyata bali takon prajurit saka ing Lojita Tengara kekesete Gustiku Prabu Bel Geduwel Beh Jaya Pudenda aranku Jaya Pudenda iya duwe karep apa kowe ngancik tlatah Praja Ngastina tanpa guwang layang sadurunge ndi sing jeneng Prabu Duryudana yen perlu sakurawane pisan kon maju rene kon nyembah dlamaan sikilku batak bondo tangane aja langap-lawaton ngucap janji sih jejeg sikile Swatama Sengara kowe bisa ngrangsang panguwasa Ngastina walah dalah arep nyoba kaprawiran Matna Sastra Jendramu watek naji japa mantramu tebak dadamu ora ilang nyalamu takon Dursopara leboke pakunjaran